Hamba bilih cecala ingkang kula tampi menika nyuwun pangapunten bilih saderengipun tata cara panggih keluarga ageng saking keluarga Bopo Mujiono SPD sekalian nedya nampi menggah uba rampe jejang keping palakrama kanthi menika katur para paraga ingkang badhe nampi nedya kapapanaken wontening sasana piniji. Sumangga gilir kumanti setunggal mbaka setunggal nampi menggah uba rampe sarat sarana jejang keping palakrama saking keluarga panjenengan Bapak Sugiyanto SPD sekalian kadang besan sutresna. Para tamu kakungsa putri ingkang winanting pakurmatan, rene sampun samapteng ngres samudayanipun penganten sekalian nedya nindakaken tata cara daup panggihing penganten sekalian wonten ingkang nedya manggihaken ingkang minangka pujangga panggih nggih Ibu Pangrengga Pangatibusana Ibu Juru Rias saking Ewin Kartika Makeup kinarya pakurmatan tata cara pacara panggihipun penganten binarung ketawang denda gedhe kang imbane gongso kodhok ngorek. Arep tidem permanem tan ana sabawaning walang kang alisik bebasan gegodhongan datan ibah samirana datan lumampah hambung kapiyarsa lamat-lamat ungeling gongso munyo kang hambabar ketawang denda gedhe kang imbane gongso kodhok ngorek minangka pakurmatan lampahing tata cara upacara nangkung dhaup panggihipun penganten sekalian. Penganten sekalian nedya nindakaken tata cara panggih kawiwitan apagut tingal. Penganten putri nedya ngaturaken bektinipun dumateng ingkang kakung lumantar tangkep asta manunggaling rasa. Sinten to ingkang sinuba sinukarta kepareng ngampil gawe ping yuwang manon kang asipat mundi wahyuning jodho lah to menika pun Bagus Novesa Nurgirisia ingkang kapanggihaken kalian Roro Ayu Astiana Arum Larasati ingkang sampun bangkit nambut silaning akraming gebyur mring samudraning bebrayan agung kinarya lantaran tumangkaring wiji ngudi mring lestarining tumuwuh mapan wus dadi kodrate jagat pepestene Yang Maha Tunggal. Dene penganten kakung nedya nindakaken tata cara hamidak tigan wus kepareng kapecah ingkang mengku pralambang angginya mangun bale wisma ing pangajab mugi nggala pinaringan wiji turun kang saged tata jalma dados putra ingkang soleh menapa dene solehah. Dene salajengipun penganten putri nedya nindakaken tata cara hamiji sukunipun penganten kakung tawi sinebat tata cara Ranupada minangka pralampita lambanging bektinipun ingkang putri dumateng kakung
kakungipun. Sakabeng tumindak ingkang ginelarhaning jagat raya iku winengkune mundi wahyuning jodho ya sejatining jodho, nanging kedah linambaran pasrah sumarah lan narima ing pandum-panduming dumadi. Jer kabeh mawus winengku winahya dening purbaning Gusti kang Maha Agung. Siji tumibaning pesti, loro ketemuning jodho, lan telu tumekaning kabegjan. Iku muhung yekti dadi pespetening Gusti kang Maha Nasa. Dene manungsa amung wenang hambudidaya kang ancasing tumuju ing marganing kautaman. Dene penganten putri nedya jumeneng jajar sumanding kalian penganten kakung lampahnya tansah hanengenaken ingkang kakung. Dedaya nedya kasingepan sindur kang awarni gula klapa, duwi warna ya rekta lan seta. Dedaya penganten sekalian binayong dening Sudarma tumuju ana ing sasana rinengga. Lampahnya mugi tansah pinayungan Sang Hyang Larasmaya candrane. Sarene sampun dumugi wonten ing sasana rinengga. Panjenengan bapa mujiyane spedi sekalian nedya hanitaken tata cara tanem jero. Ateges nglenggahaken penganten sekalian wonten ing sasana rinengga. Purna angginya nindakaken tata cara tanem jero nglenggahaken pinahargya penganten kakalih. Panjenengan bapa mujiyana spedi sekalian nedya wangsul mandhap saking sasana rinengga ingkang saperlu badhe nampi rawuhipun besan sutresna. Panjenengan Bapak Sugiyanto SPD miwah Ibu Wiwi Nurbawi ingkang saperlu badhe nderek hangestreni dumateng penganten sekalian miwah
ngraketaken anggenipun mangun bepisanan. Inggih awit raos bingaing manah panjenengan Bapa Mujiono Spedi sekalian jroning manah kadya siniram ilining tirta kencana.